Fik. Lho, apa? Kamu transfer apa cash, Fik? Gawe apa, Bre? Lah apa mana iki, Pan? Loh, ya apa, Rek? Kan wis tak waran nang grup sih. Mana? Sumbangan gawe Bre, soalnya Bre kan gajine nang nisore awak dhewe sih, Fik. Heeh. Ya iki lho sumbangan 100, biasa lah rutinan setahun pisan nek kate yoyoan. Waduh. Ono-ono ae gerakane iki. Kon niku gelem apa enggak sih dijaluki sumbanganmu mek 100 ya lho, Fik? Waduh, Masalah masalah apa mana? 0,5% itu kok gajimu lho, Yohan. Ini lho, Pan. Masalahnya kan Apa? aku ya nak omahe duwe bojo, duwe anak. Kebutuhanku iku akeh, Pan. Wes salah keluarga sing gawe alasan kok wancet ae gambles iki. Kon niku lho mek dijaluki 100.000 ngene tok wong ya setahun pisan lho, Fik, cek angel sih. Sakno lho Bre iku. Bre iku lho gajiane gak sampai UMR, Fik. Yo ngerti aku ya, Pan. Masalahnya aku dhewe iki kebutuhan akeh. Masa awakmu ro aku lek kebutuhane akeh ngene iki. Kabeh kuwi duwe kebutuhan, Fik. Kon niku gak awakmu tok, masih aku masih Bre kuwi duwe kebutuhan. Tapi maksudku nyisihno dhuwit 100.000 cek angel sih awakmu kuwi. Kedonyane sih kate mbok go iki ta. Merah ta, Masalahnya kan dhek yo digaji, Pan. Apa yo njaluk-njaluk nang aku pisan iki. Wes saiki kon gelem ngekeki apa enggak? Kan anu Pan aku tahun wingi yo gak ngekeki lu yo gak masalah, Pan. Wah, yo sepuranya ya engko nek ono apa-apa nang kerjaan aku gak iso nulungi lho. Karena awak dhewe iki wis dibantu ambek Bre kabeh. Ket mulai ngitung gaji, ngitung THR awak dhewe sing ngitung iku bahkan Bre. Kon lho mosok gak duwe ati nurani sih. Masalah kan yo wis ono bagiane dhewe jenenge kerja, Pan. Wis angel iki gelas kopi iki. Wis sak karepmu, Fik. Ono apa-apa nang kerjaan gak melok-melok ya. Lah apa yang cawe-cawe melok bagianku iku.